dongkel kuwi. Nah. Kuwi ne apa tak angkat sampean jiko anu pring. Nah. Sampean jiko pring kok kan anu. Lepon yang ngisor ngono ya. Heeh. Di dongkel-dongkel maju. Mau awan kepanasan. Sampai kok kono bae lu. Iso. Kita angkat iki, Om. Se tandek kene. Tandek kene. Mau dene iki sing tak angkat ya. Se. Jahir sih.